iya bener. Mumpung Dek Putri jek enek, iki sesuk mbuh. Ora iso sowan rene. Mas Bayu. Ayo to lho ku piye mbok yo diundang secara pribadi. Gadok Mas. Oh, Ayang-ayang Mas Ari. ayang-ayang. Ayo. Bare jam 7 wingi. Masuk. Bareng Rosita Audio. Spesial buat Karang Taruna. Dua Mas Prapto, Mas Sugar, Mas Gendo yang dari Kadruk. Dateng rasane ati kang nandang sengit liyan kanyawang aku kowe laku katresnan Mas Wangan tak jaluk seleh katresnan panceni tresno iki akeh pacoban. arepku meko ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ratia koni Senajan donya rapi son
Mas Pecet, Mas Sur.